belanjanya wis selesai guys, saiki pulang. Iya, oke, okay? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Selamat sore semuanya. Hari ini saya mau belanja guys. Ini belanja di agen. Jadi sopir itu seperti ini. Yang penting dapurnya bisa ngebul guys. Yang penting anak bojo otangnya war. Lek anak bojo engko kaliren yo sebagai imam rumah tangga yo diseneni no karo Gusti Allah. Bener apa ora? Nah, tapi iki aku arep langsung mlaku ae guys. Simak yo. Iki perjalananku katene ndek agen. Ya lumayan lah. Iki aku nyopir iki. Jadi kuli. Aku kuli iki apa ae? Ya nyopir iso. Wis pokoke apa-apa iso lah. Sing penting anak bojo warak ngono lho, guys. Ya wis simak perjalananku ya, guys ya. Yuk. Iki desaku cedhak dalan kereta api, guys. Jadi ngene iki nglewati kudu ngati-ati. Nah. Yo dung ati-ati, guys. Nah, iki aku katene jalan keluar. Jadi metu teko desa. Yo, golek sandang pangan, guys. Desoku sebenere dijogo ketat, guys. Nah, iki ono portal nek layar kaca. Ono portal. Nah, nek depan kae balai desa. Jadi kayak wong rame tenan. Kayak padha periksa. Kemungkinan arek mudik. Jadi lek mudik ngono kayak. Belok kiri. Iki mumpung tempatku TPST isi urung berjalan, penyulingan plastik ya urung berjalan, giling plastik ya urung oleh ndek ini ditekani ya tekani aja giling plastik sih pak. Pikir-pikir itu emang bener guys, menjadi youtuber ki ya susah gitu loh, apalagi seperti ini gaduh-gaduh channelnya, jadi nggak fokus dengan satu tujuan. Nah, buat saran buat teman-teman khusus untuk satu video saja, maksudnya satu video itu videonya tentang apa itu-itu aja, jangan dicampur aduk. Dalane elek eram, guys. Dalane tempat tenggonku. Cek guys, cek guys. Minggir sik. Tak minggir sik. Maksudnya minggir sik benakne. Benakne kamerane, guys. Kalane dalane elek, kamerane kluntang-klutik kae.
iku ngene iki lho, guys. Ya, sing penting golek sandang pangan. Bojo yo ben warek, wetenge, anak yo ngono. Sing penting sebagai imam ora disneni karo marang tuwa. Sebagai imam tura turu endek omah. Yo bojo nesu, marang tuwa yo piye? Di bojo atau ratu ruwae ya aduh repot ya guys jadi sopir ya sini nih lho kepengen duwe mobil dhewe ya ora iso guys guys. Pendapatan YouTube ya 0,4 dolar. Tapi ya alhamdulillah. Sing penting oleh dolar daripada babar belas. Makane lek tak delok-delok iki kanca-kanca kuwi kaya frustasi ngono lho dadi YouTuber. Ora frustasi piye? Mau nih sing durung dimonet dandang dimonet bosok wis dimonet seneng mari wis seneng ngeluh pendapatane gak ono pendapatane iki 0,4 0,2 ya nggo tuku kerupuk apa oleh guys. Aku perjalanan teko agen iki sekitar 1 kilo guys. Jadi ngelewati Purworejo kuwi dalane kaya ngono lho. Senting kanca-kancaku padha semangat nek dadi YouTuber. Kaya aku ngene iki lho, semangat. Semangatnya nyapa kontenku kan gaduh-gaduh guys jadi orang mikir aku didelok ya karepmu ya karepmu ngono lho guys mikir ya. Simple lewat dhewe terlalu ngendeng ya iso stres lho guys. Dalane jan welek ram guys ini sekedar hiburan aja guys jadi aja terlalu serius-serius nggawe video oleh terlalu serius nggak rai koplak nang das. Bikin relaksasi ya lo. Oh, dalane aduh. Nah, iki wis arepe teko, guys. Iki agene kanan jalan, guys. Gini guys nah saiki wadhe arep mudhun sik nah iki wis teko ndek agen guys aku tak munggah nih barang sik yo wis biasalah kuli yo. Nah, iki agene, guys. Iki saiki mudhun arep blonjo. Dadah.
belanjanya wis selesai guys, saiki pulang. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.